Jadi saat ini zaman yang ngeri banget untuk melakukan ibadah itu juga mudah sekarang berarti. Jenengan pengen sedekah saat ini donasi ning panti asuhan, donasi ning putih, waduh dolanan HP nggih saged. Pengen murojaah Al-Qur'an. Kita buka aplikasi, ini juga ada. Qur'an 30 juz dilebokne HP sedeng. Kitab ribuan kita, ribuan nama-nama kitab, judul-judul sak isi-isine kitab. Sak halaman-halaman itu lebok nih HP ini di sedang. Oh enak artinya apa jawab? Gitu bisa. Mau kenapa enak? Bahkan saat ini kepingin dulu. Misalnya jangan kena cewek, oh biye. Iki rasa kau susu-susu istiqoroh, nah lah kok dulu nih IG lo. Iku rambutnya gramasonan mora. Iki senengane opo, pemain senam senam main. Sing kurang senam dong itu kok. Sing senam kelabine ngwapret pelute telulas wonge teko. Nang guri. Niki sepo HP. Ketoro kabeh senajan yo istimewa iki yo pada penting. Tapi nyelidiki cewek nyelidiki jodoh dengan pengen nyelidiki calanang ning HP kena kabeh. Lah di era yang serba mudah ini melakukan ibadah juga mudah, melakukan kebaikan juga mudah. Ternyata melakukan kemaksiatan itu juga sangat mudah. Melakukan kehidupan ini melangsungkan kehidupan yo kowe nak obati sak niki. Wong sak niki lho, cewek-cewek iki obati iki pengen tuku wedak tuku opone online-online. Obati iki paket ngono nggih to. Obati iki bokat paket wayah COD sing kon bayar mboke. Wong e teko. Ngenteng-ngenteng iki gabah yo cacah iki to. Nek mau cak macak ira karo-karan diedit ora karo-karuan dilalah jujune panggah karo wong liya. Lah gitu. Nah di era yang serba mudah ini Bu, Pak Bupati, ternyata melakukan kemaksiatan ini juga sangat mudah. Jadi nakale ora kelase 10.000 mencari teman, tapi lebih dari itu. Bahkan bocah meneng beberapa waktu tonggo kula niku enten ngoten niku Gus, kula niku duwe anak meneng. Wis mboten ate aneh-aneh, bahkan namine jenengan mboten kenal padahal sak desa. Lah wong-wong anjuke kenal, sak desa mboten kenal kali kula. Anak kula niku teng jero omah, mboten nate aneh-aneh Gus. Nggih mboten nate maksiat, mboten nate dem-deman, mboten nate napa, tapi nggih niku Gus, mboten nate ngaji kali jenengan nggih mboten nate. Sapa teng mriki mboten nate. Wis tenan, tak kira ya pancen api, mening. Cethuk kula niku riyoyo putih resik masyaallah. Tempone gang kirang wulan niku nuntun sapi Pak Bupati. Ning jero kamar niku wis kena virus-virus niku wae. Kena virus-virus yang bahaya-bahaya nih wau. Lah akhirnya singkat cerita nopo, pancen yes bener, kaya wong anjuk ngene iki lho. Kudune piye? Aik dhewe pinter-pinter nyibukne aik dhewe iki nek kemrecek iki ning ngarep ya kene iki. Eh sini kiri panggung aja kemrecek, Pak. Mesakne sing ado, Pak. Pak, Pak, eh. Sini kiri panggung aja kemrecek, saudara. Ah, wes aja keprecek pesakne sing ado, Pak. Nah. Ngaji iki nyambung generator putus-putus. Lah, pun, tenang. Tenang. Sawene iki menjing iki mbuh dibrok wedi wingi. Iki juragan wedi yo iki. Menjing ngori. Wes, tak ajeni ya. Lah, di era yang serba bahaya seperti ini, piye solusine awake dhewe? Delok bocah kuwi hobine wis beda karo jaman biyen. Kegiatane wis beda karo jaman biyen. Niki terus piye? Pun kula nyuwun tulung sing kemercek wis ya. Dadi ngaji sik. Iku nek ra nek ilmune Pak Neman. Pun Pak. Pun tenang. Nggih, mudhun-mudhun Pak, mudhun Pak. Pun wis pun. Pesane sing pinggih wedi pesane niku. Aduh. Pun tenang. Tenang, pun lah, wes gini lah. Ini malah lali gue ngomong nih opo. Jadi di era yang serba mudah ini, dilarang sing rela-rela apa nih ngarep gituan, sing tukang bayi-bayi. Dilarang di era yang serba kayak ngeten nih Pak Bupati. Nih ini loh keadaan nih bocah nih sing hobi nih bedo-bedo kayak sing latur nih panjenengan wau loh. Enek sing hobine montoran, enek sing hobine mek ngopi-ngopi. Bahkan saat ini kan cacah itu turunnya orang yang masjid, ning warung kopi. Nggih jawane khidmat ning warung kopi niku. Jawane ngabdi ngoten lho.
ning warung kopi ini mulai ditinggali dengan zaman yang serba sulit seperti itu. Dan ini piye caranya Edi nyelametne awak Edi karo keluargane Edi saka geni neraka, saka maksiat-maksiat yang membahayakan itu tadi, gimana caranya Edi? Salah satu cara yang tepat adalah mengikuti daunnya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Wa nafsuka in azlata bil haq wa illa istaghlaka bil batil. Jika dirimu tidak disibukkan oleh perkara-perkara yang hak, maka secara otomatis sampean-sampean kuwi disibuk ning karo perkara sing batil. Lah alhamdulillah ning nganjuk niku setiap enek pengajian iki kamakola anu lho, papal kula wau lho, saudara imam wau lho. Pokok temen iki enek pengajian terus rame ning kliwat. Oh berarti ora krana aku no, mboten iki. Pokoknya mesti rame temen iki pengajian iki ora nom tuwek, ora garangan, ora apa teko kabeh. Lah nek niki diterus-terus ning ngeten niki insyaallah akan muncul pemimpin-pemimpin masa depan, ulama-ulama masa depan dari Nganjuk niki Pak Bupati. Subhanu yaum rijal wa pemuda ini adalah pemimpin masa depan ini nggih kayak Nganjuk niki. Cuma ya kuwi mang, sampean iki kudu pinter-pinter golek wadah. Arep kuwi Menjeng Kim Hoa, arep kuwi Mas Arya, arep kuwi sapa, arep kuwi aku. Iki nek ra pinter-pinter golek wadah, jenenge menungso iki bakal mesti mlempem. Mlempem. Contoh iki kula disuguhi apa ta iki? Kacang godhog karo empon-empon iki wis jarang kalir iki. Sembarang kalir iki lho, nyoh, saloke kok kaya. Nah. Dikeki sembarang kalir kula niki. Tapi ning kene iki cara kacang godhog iki nang njajal diwadahi ning wadah sing biasa. Wis sembarang ngoten. Apa ning wadah iki ya paling ratek kepak. Tapi nek diwadahi wadah iki ditata mening ketok menarik. Sekelas kacang godhog iki wong mawane ra sir mangan, malah sir mangan. Jajal wis riyo-riyo Pak Bupati. Kula silaturahmi teng jenengan napa jenengan silaturahmi teng kula. Kula sugih kacang godhog tak sebar ning meja. Monggo Pak Bupati nyandhar. Kira-kira jenengan minggu mesti mengkiri enek sing letik awor telek cecak, enek sing letik rono, enek sing letik rono, enek sing awor rondo, ya bro. Ya Pak Bupati selanggo iwae Ibu Bupati melowet cur kuyat Bupati gitu ngeten ini ngomong cetok. Nah artinya apa? Untuk menyelamatkan diri kita, selain menyibukkan diri kita dengan perkara yang baik agar kita itu tidak disibukkan oleh perkara yang buruk, kita harus pintar-pintar mencari wadah untuk diri kita sendiri. Lah alhamdulillah niki wau kula kelompok-kelompok teng pondoke Gus Hak niki wau panggil sahabat-sahabat Rijal Ansor. Yang mana di bawah naungan GP Ansor.